Dibawani sing apik, yo, sing kenes. Nadyan wujud temong paksi. Ki, ibumu gak mau Napa? mburi kelir ngono nyandir aku. Pripun? Pak, mengke Cindy kan jineman kalih kan bawa. Oh nggih, Oh, siap. ngoten. Nek jineman aku ya ngomong, nek jineman 100 nek bawa 200. Aku wis ngono. Lho mboten kualik niku. Hah? Mboten kualik niki mau. Ya dadine kan bayaranmu kan dadi nol. Lho berarti bayarannya digo nyawer ngoten to? Ora. Ayo. Nano. Yuk. Ulangi Pak. Niki nembe kesendet napa niku mau? Kelebon niku mau napa angin? Klebon mrutu. Aja klebon liyane ah. Kowe anggere ngomong ke klebon-klebon ki aku ki tratapan ya. Mboten. Goleki si podang kuning. Jenar napa kuning? Ya, jenar. Oh nggih. Jenar iki ya kuning. Jenar. Cah SMP kok. Hiba bengahing panjenengan Pak RT ki yo live TikTok. Nah, nggih. Pak RT nang pundi Pak RT? Pak RT menika anggere sing ndek terus niku di live ke TikTok, Pak. Oh, ya ampun. Kok nyander lewat ngendi to, Mas? Wah, nek mau sandur gregeli kengko. Rusak. tak sander engko malah grogi. Nona ya. Bisa nyandeng dadi tombo Yo. Buka celuk. esok awan